Penggawean kurung mari, malah dikongkon makani manuk. Halo guys, assalamualaikum. Kembali lagi di video aku. Jangan pesen-pesen ya, lek videoku lewat, aja lali ditonton sampai entek. Oh iya guys, iki aku mau mari sing jenenge kora-kora. Mari ngono aku njereng klambi, soalnya dik wis mari tak umbah sore-sore. Lanjut saiki aku katene nyapu-nyapu. Iki ngono aku mari nyapu kamar guri, mari ngono nyapu kamar tengah. Lanjut iki aku nyapu kamar ngarep. Wis gak kroso iki aku wis tutuk nang lawang yo guys. Marine aku wis tutuk nang ngarepan nyapune. Iki ngono sing jenenge regetane gak nemen ya guys. Sing nemen iki lebune, soalnya saiki usume ketiga panas-panas, angin misan. Ya wis sing jenenge lebu iki mlebu terus nang omah. Ngono gak ate kalah semangat ya guys. Meskipun sing jenenge lebu kuwi menyerangku, aku akan tetap semangat ngono lho ya. Iki aku mara-mara wis tutuk ngisor ae. Mari ngene aku wis meh mari. Oh iya rek, awakmu saiki masak apa? Aku saiki masak sayur bening, mari ngono goreng tempe, terus nyambel sing jenenge terasi. Itu mantap pol, nikmat banget. Oh iya guys, mari ngene aku terus katene makani manuk yo. Iki ngono bojoku ndek ngintuk untuk teko jerukan dadi ini aku kongkon makani. Aslinya aku yo mau wis nolak, tapi yo wis sembuh jenenge bojoku iki ngengkel ae gak omes aku. Lanjut, iki aku mau wis mari njikuk manuk ya guys nang jero kamar. Awakmu ro gak iki sing jeneng manuk ya luruan iki. Diselimuti dalan jero kamar. Bagaikan anak ngono lho. Aku sampai kepingkel-pingkel kok iso iki lho, tapi yo gak delen nang turon ya rek, iki didelen nang lemari ngono lho. Iki ngono manuke gak akeh makane. Kur sepisan, tapi iki sing tak jikuk kur bagian wetenge tok, wetenge jangkrik maksude. Iki ngono aku tuku biasane kae lek nang paleran kae seprapat 5.000 rek. Iki aku mau makanine jam 09.00 pas ya, dadine engko kate makani meneh jam 12.00. Dadine iki sewengi iki makani ping 5, siji-siji tapi kok ya tega men sing jenenge anake manuk iki cek cilik nemen. Iki lek jeriku iki usiane se enek semingguan paling. Soale lek ndelok ulune iki lho gak enek blas. Lah iya piye sing jikuk nang jerukan iki lho. Lah iki wis mari tak pakani, iki wis parek ngono rek. Dadi lek wis mari mangan iki mesti ngising. Kok iso jare? Oh iya rek, iki videoku wis ana